bener temen John. Iyalah, ganti lampu rating. Besok yang pengen ganti lampu rating lah. Iyalah, Banget motor. iyalah, jos lah. Tak tunggu. Besok ya. Oh iya, David nang di tumben ayane urung tekan lah. Iya ki lah. Dengaren biasanya be on time kok ayane urung tekan. Mengdi ki ya. Motor kabel kicot. Motor kabel kicot. Motor kabel kicot. Kicot. Oh. Oh. Halo, Bro. Halo, Bos. Tumben bos, kita telat. Sorry bro, aku mbeke tes kok bengkel nyati motor ben iso ngepot-ngepot. Oh iya mantep, cocok bos. Siki motorku wis banter bro, kok bengi wani tampil. Kok bengi sido temenan kan bro? Ya sido lah, Bos. Mbok lara sido rugi mbek aku wis meng bengkel. Motornya beli teman ki mas. Yo lah, motor sapa disit. Kowe ngapa ngene-ngene? Santai bro, santai. Ya bocah nu pengen motor. Mas, aku pengen gabung gengmu le ora? Loh, sangarmu sapi cah? Kok pengen gabung karo gengku? Ya geng-genge wong-wong sangar. Aku wingi renang. Lah terus sangare ning ndi? Banyune sing teles. Hahaha. Berarti kecah sangar, tapi yo kuwi ora duwe motor, jadi ora oleh gabung nang gengku. Berarti aku kudu duwe motor ya, Mas? Yo yo, wis syarat utamane. Berarti ki esuk aku kudu duwe motor ya. Pak, besok aku tukang motor ya. Kenapa le beli-beli kayak wong surupan? Ya bodoh, Pak. Besok kudu tuku motor. Bapak kan kira ada duit le. Ya mau setahun jadi TKW ora beli, lho kok njaluk motor. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Pokoknya besok kudu duwe motor, Pak. Ora mau ambruk. Oh, sih le. Yo, jago sih, kene. Loh, nek umeh ambruk kok isor turun nang ndi? Ibu doa ora urusan, ora urunan, ora ada duit. Sing penting besok tuku motor. Ya seso tak tuku nang motor. Lagi ngapa, Kang? Oi, lagi ngepani sapi Nampak Kang, ketone rene kakan pikiran temen. Iyalah, anak lanang sing paling edan jaluk motor. Ngene bae Kang. Sapi kai ijoli motorku bae. Nanti montore. Leki motore Kang, wis jos ki main. Wis cocok, ngene montore. Wis cocok. Nang, anak lanang. Iya, apa? Kenapa, Pak?
Iki le wis tak tuku nang motor. Seneng apa ora? Lah kayak iki motor apa selek? Lah motor sing dipengen nang kaya kowe sing kaya apa? Ya motor ninja kae lah sing apik. Nek pengen ninja yang iso ngenteni yo Bali. Penting wis di motor lah. Ya wis Pak, matur nuwun wis ditukokno motor. Kuncinya ndi? Ya, kuncine. Kan dolan sit Pak. Ya. Waalaikumsalam. Mana jebul sih? Iya Pak, aku duwe gawean ning sawah, Rika gelem ora? Ya wis kene. Ya wis, engko sore melu aku nang sawah. Yo, yang konyong pire yo? Ya wis, aku age-age gawean ning rumah. Ya Mas, jika aku di motor, berarti oleh gabung yo. Hah? Oleh gabung? Motor apa ya kene cah? Yang penting kan wis di motor, Mas. Ya ora motor kaya kono lah cah. Besok nang mamaku beli, Mas. Aku bakal tuku motor kayak numu. Ya wis, saiki kowe tak terima dadi gengku. Yes, dari genge Mika. Siki kowe wis dadi anggotane Cak Sangar. Berarti klambimu kudu sangar. Tapi aku ora duwe duit, Mas. Mau tuku klambi sangar kayak kuwi. Tenang wae, Cah. Iki klambi gratis nggo kowe. Asik beli klambi gratis ki. Aku bimbingan bayar, kok siki kowe gratis. Kadene malah gratis, Bos. Yang biyen malah nyecil. Wis, Bro. Sing wis ya wis. Sing penting geng dhewe iki berkembang. Kowe anggota wae manut wae karo ketua geng. Lambi sekanti, Bos. Ya kan klambine Cah Sangar. Gawane bisa wulan dewek. Wis, kowe urusane bos. Saiki nyong njaluk kowe padha merem kabeh, aja melek nganti nyong ngomong wis ya. Wis, padha melek siki. Wih. Paket kapan Bos bisa sulap? Wis, kowe ora penting. Sing penting siki klambine wis ana. Nyah, klambine siki. Matur nuwun, Mas. Wis Mas ki tek jejel sit pas apa ora? Pas ki Mas, sangar, mantep lah. Bapak. Pak.